Sugeng dalu Mbah Waloyo. Nggih. Sugeng dalu Mbak Cangik. Nggih, alhamdulillah nadyan nembe menika tepang ning kula sampun kulino mempelajari YouTube panjenengan. Nalika ndagel kalian Pak Sino Nugroho wonten ing Ngayogyakarta ngaten nggih nggih. Yen ngapunten Mbak Cangik. Lah napa? Nggih, nembe sepisan iki kepenuk, kepenuk. Kepetuk. Kepethuk kalih jenengan. Kurung-kurung kok ya wis mbanyol, kepethuk sampean iki. Wong tuwa niku ilate sok kaku. Nggih ta. Nggih mengkari ilat sing sok kaku. Nggih, bener wong lanang niku mboten kaku malah bojone muring-muring. Ayo. Kalih anak kula niki. Sinten? Lah anake Niki anak kula. derek tepang salam kenal seluruh warga Jakarta yang sudah merapat di sini luar biasa ramai sekali iki pertama kali acara dianake wingi par acara apa jenenge film ana film pendek lah saiki dianake wayangan saiki nggo apa jenenge memeriahkan iki dibangunnya amfiteater ning kene. Wah, luar biasa diadakan pertama wayangan. Calonnya ke depan gimana Mbak Lisa ini untuk amfiteater ini? Loh ini bisa dilakukan banyak sekali hal-hal yang bisa dituangkan kreativitas seniman. Nah, itu bisa dituangkan di sini iki ora mung etnis Jawa tok ning macam-macam etnis, terutama untuk orang-orang DKI Jakarta bisa menuangkan kreativitasnya di area iki. Harapannya ngono. Pinter toh aku anakmu lho Pak, aku Pak. Anak kula pinter to. Ah nggih. Lah jenengan kok mendel mawon? Nah, kula niku wis tak wakilke anak kula nggih. Orang sebenarnya pada percaya nggak kalau aku anaknya Mbah Waluyo? Cocok nggak? Nggih nuwun sewu. Wong sing putri ae kaya ngono jenengan candrane kaya bumi karo langit. Wong sing putri resik putih cantik kaya ngono. Mosok duwe bapak super tetra lah. Aja ngece lho Pak Cahyo. Iki isih sedulur karo Mbah Benyamin Sueb yo. Sedulur yo Mbak. Iki aku karo Benjamin Sueb iki tunggal. Tunggal bangsa. Tunggal bangsa lan negara ya padha wae. Kowe iki ya anakku. Anak sekondi. Jane mbokku sapa? Pripun, Mbak? Lah beda iki karang lengku ngijabe mbok niku wis meteng 3 sasi. Dadi Oh, malah ya ora apa-apa pacak. to. Ya tetep anakku kok. Nggih. Lah nek wong meteng ki pirang sasi? Ya umumnya ya 9 sasi 10 dina. Lah sik 6 sasi ora lumayan. No, Bapak. Umpamane kowe iki 3 sasi dilairke ora ndras tok lemu. Ha, tapi ibuku sekarang di mana? Mati. Wong karo garwane kok sia-sia. Lah nek mati tenan apa ya kon. Mbok sedo apa? Men Mati ki matine jalaran apa? Wah ya mung sepele jane ya mung klilipen kok mati. Kok kelilipen kok mati? Lah klilipen apa kuwi? Klilipen blandar lu pranggon mati. Kuwi ora klilipen ya, Mbah. Keceblokan lek kuwi Lah nek pas ketiban. mata ya klilipen padha wae. Ora Bapak ki ini tadi bisa sampai sini piye ceritane numpak apa wong ya mangkat dhewe-dhewe. Pak Cahyo sak kru kabeh numpak bis barengan saka Medion ya. Nggih, Elok lho bener. Pak Cahyo. Boyokan ra Pak? Boyokan Pak. Aku boyokan kaya apa lek roh sampean mari kabeh bisa. Aku dari Madiun langsung Solo munggah montor mabur. Lah Bapak numpak apa? Nah aku ki numpak kereta ki lho. Numpak kereta? Lah welinge anakku ki kok meduna Senin, Pak. Nggon wayangane malam Minggu kok kon medun Senin aku ya. Sampean kleru, Mbah. Maksudnya stasiunnya jenenge Pasar Senen ngono lho. Wah anakku welinge Jenenge ki Senen, ya mudune pancen Pasar Senen kuwi, stasiun Senen. anakku le ngomongku nek numpak kereta medun Senin, Pak. Aku mbatin lah wayangane ki malam Minggu lho. Aku ngono kok kon medun Senin nek sida melu Pak Cahyo tadi. Wes bubaran. Lah iki mau terus numpak apa sidane? Nah ya numpak bis, aku mbangane anu numpak bis ya apa sing ngawak bejane ngawak ya ana kok jejer wong ngemi bocah. Jenengan niku Piai Putri ngejak putrane. Masalah pas ngemiki. Ngemi bocah. Wong bocahe nangis wae ning mbok niki rak mangan antimu. Oh iya ben ora mabuk. Mbok ning ngantuk ki anake nangis aku rak ning kiwane. Anake nangis ki ya ndungkluk-ndungkluk ngene iki karepe ya arep ngrangkul ndrase anake arep dimiki kleru ndrasku ngene kok. Seneng. Aku ya mbangane jajan aku ya. Lah iya. Lah gak ibuke piye? Ibuke ya muring-muring medun nang terminal ngono. Waduh,
Grego aku ya terus nguentik lunga terus aku lungguh nang kiwane terus, "Weh, sing maaf Bu, lah mau ibu lho sing rangkul aku ora tanggung jawab. Ayo sing tengen sisan." Malah arep inggung ora sampean iki ora. Oh, penak. Ora pareng piyai sepuh ngono iki ora pareng ora nggih. Malane kula ya njuk aja ngono, Mbak. Wong amah iki ora sengaja aku ya ngono. Nggih. Aku ya mangan. Nggih, mbok cange geguyon mawon. Nggih, nggih. Lagi mau numpak bis terus njuk mudhun kene. Wis dahar durung, Bapak. Wis aku ya Jajan apa-apa. jajan Ning nggon kadang pasar. nang Jakarta ki aku ya basa Indonesia to. Weh. Wah, iya ben ketok gaul lho. Lah nggih. Aku kan ngelak. Ah ngelak. Beli tehnya, Mbak. Beli teh. Manis enggak, Pak? Enggak usah manis, yang penting setia. Aku ya. Karepe iki nganggo manis iki nggo gula apa enggak kok? Enggak usah manis, yang penting Ayo setia. pemanis nek ra setia ya nglarani ati to. Nggih. Leres bener, bener. Kula niku kurbane bolak-balik, Mbah. Ngeten lho Mbah Waluya, nun sewu. Sejatosipun mau kali panitia, kali Pak Haji Untung lah sampun kula Mbak Elisa kali jenengan pun dicawisi hotel jane. Lah kula padosi pundi Mbah Waluya. Kula kelingan diceritani kali Mbak Elisa. Mbah Waluya niku lek teng hotel ngisin-ngisini. Lah napa Mbak? Angger munggah teng lip sandale dicepot. Niku mun mboten anak kula mbiyen dek urung pati gedhe ya ngisini-sini nang hotel niku. Anake jenengan. Nggih, disuguh teh celup niku diudari. Lah ya ora Ora dibadarke, Pak. Ora. Lah biasane ning kono ya piye cem-ceman. wong arep mangkat mbiyen wong jenenge wong desa. Iya. Kula niku ora tuku tisu basah aku ya nggo ngraup nang mobil. Kaya Lah kok ngerti. arep mangkat iki dipepe. Tisu basah dipepe iki Lah piye? pas tisu kok teles to Pak no dipepe lah gareng kabeh dadi tisu basah. Ya ora dong Nggih. tisu Ning gareng kok. anak kula sekolahke dhuwur nggih. Saniki pun S3 nggih. Nggih. Ya, Pak. Es telu niku napa Mbah Waluya? SD, SMP, SMA. Nek kula nek niki pancen S3. S3 ki apa, Nduk? S3 saiki S3 ki ya arepe dokter ngono lho, Pak. Oh, nggih ya. Elek-elek wong kula mbiyen nek UGM. Ayo Jakarta. Lho, kok ten omah niku lho UGM. Loh, lah nggih Universitas Gajah Gajah Mada. Mada. Kowe udu urip gumantung maratuwa. Sampan kok aneh ono kok ngene kok UGM. Urip gumantung maratuwa. Seneng ya, Pak, ning kene Seneng. nyawang kanca-kanca Jakarta. Wah, Nggih. kuwi Melumpuk jane ngene iki piye perasaane? jane kula niku rada awak kula niku panas jane arep mangkat ning gandeng butuh duit yo ge mangkat. Tak kira gandeng nyawang kanca-kanca ngono kuwi ya Ora, saya ya. semangat. Nek sakniki ngeten, Gak, langkung nek rumiyin ngeten. kosek to. Oh. Ngeten iki. Mbak Elisa. Lah, Mbak nek- Elisa, Nggih. lah ini kan temane tentang Sumpah Pemuda. Jenengan Nggih. piyayi sekolahe dhuwur kaya Nggih. Pak Ewa ngendika. Nggih. Apresiasi panjenengan semangat untuk generasi sekarang tentang Sumpah Pemuda pripun Mbak Lisa? Ayo. Nah, itu yang paling penting untuk generasi sekarang itu kan sing paling abot mergane udah dienakkan dengan lahir ceprot wis ana gadget. Ceprot, Cep- ceprot. Ceprot. Nek ceprot ki ngene. Oh nek ya. Ceprot ki lae. Ya, maksudnya kuwi lahir Ya. ceprot udah dimudahkan onone HP. Betul. Nanti saiki apa-apa digampangke. Nah, kuwi angel nek wis gedhe njuk tuntutannya makin banyak. Beda nek karo wong biyen zaman bapak, zamane Pak Cahyokun tadi, pemuda zaman biyen kan carane ben iso oleh kesuksesan ini merambat, merangkak, ngantek iso mlaku, ngantek iso berjalan, ngantek iso melayu. Nah, kuwi kudu dadi semangate generasi zaman saiki aja nyepelekke, dumeh gampang, njuk nyepelekke, njuk bar kuwi wegah aja ngantek. Ngono kuwi. Ya, nek iso ya piye carane ya Pak dinehi petuah Pak sebagai wong Nah, zaman biyen sedulure Benyamin. Ya Nggih. ngene lho, nek saiki kan zaman milenial utawa zaman maju. Usume HP, kaya ibumu dek urip mbiyen iki, aku ki karo HP ki kalah. Mbokmu ki tangi turu sing digoleki udu aku, HP. HP. Aku ora kanggo, nek aku ki tangi turu sing tak goleki bojoku. Soale HP ku go bojoku. Ayo. Disita bojomu. Disita. Nggih, niki mengke bisa disambung nih Pak Haji Untung Raharjo Tasih Pak Haji Nggih. Encuk nggih Nggih. wonten, mbok menawi saged nyawiji. Monggo Pak jenengan ingkang Cahyo. ngaturi Mbak Lisa. Nggih, monggo. tanpa mengurangi kehormatan. Pak Haji Untung Raharjo. Nggih, kalih Pak Haji Encuk menika saged minggah pepanggungan, naik Monggo, ke Pak atas Haji. panggung bersama-sama
grup Karawitan Madangkara, Pak Cahyokun tadi dan semua kru di sini bisa disyuting ya, Monggo, bisa nggih. bicara sedikit. Ya nyekar napa nembang ra ketang 8 lagu. Monggo. Monggo Dedono. dikurmati nggih. Dipun Dedono. sepoti. Monggo mawi manuk dadali. Yo dados. Luhur jauh di awang-awang, bergendang-gendang bangun kayak karinda. Suku darah Jawa bergembang masuk kalah. Apakah di warna taringnya Saat Nah, menikah. Ini luar biasa loh untuk menggelar acara wayang pada malam hari ini nih perjuangan beliau berdua. Wah nggih. Luar biasa. Di tengah aja Pak Haji. Oke, Pak Haji. Monggo tengah mawon mboten jero. Nggih monggo. Kaya ning kedung ae ora nggih. Monggo. Pak Monggo Haji. paring dawuh Pak Haji, untung ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang saya hormati Bapak Haji Encu Raharjo. Karena sekarang ada klan, Pak. Oh gitu. Iya, jadi ada Pak Haji Encu Raharjo. Iya. Ibu Rip Raharjo. Pakai Rajo. Pilih dalu Pak Dalang. Inggih sugeng dalu Terima Bapak. kasih atas hiburan ini kami Nggih. sengaja. Saya mewakilin beliau itu baru belajar Raharjo. Oh nggih. Bahasanya bahasa Sunda. Pakai Indonesia nggak apa-apa, Pak. Nggih bahasa Indonesia boleh Iya. nggih. Apa nggih. namanya? Sudah sampai Nggih. Nggih. Iya, kalau boleh tahu ini kerinduannya apa dengan adanya apa dibangunnya, dipugarnya bangunan ini dibangun kembali. Nah, ini terus digelar wayang kulit ini sebuah inspirasi loh Pak Haji Encu. Baik. Apa yang jadi inspirasinya? Baik Bapak Ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini kami mengulang yang kedua ya, bukan sambutan. Oh, beda ini di tengah-tengah wayang kok, Iya. santai jadinya. Saya grogi nih Oh, di jangan depan grogi. bidadari-bidadari yang sangat cantik. Iya. Baik, pertama kami ucapkan terima kasih kepada semuanya, Pak Dalang dan kru serta para hadirin yang dimuliakan Allah. Ini satu apresiasi bagi kami yang pertama di dalam kami membangun amphitheater ini, begitu atensinya para penonton terhadap kegiatan yang pertama kami lakukan di sini. Tepuk tangan buat kita semua. Luar biasa. Jadi izin Mbak Lisa. Iya, ya? Mbak Lisa betul. Iya cantik sekali. Ya, terima kasih. Padahal tadi waktu jajan bakso beda ya. Beda ya? Keriting, elek gitu ya. Iya, untung gak ada istri saya ya. Nggih. Jadi Bapak dan Ibu, gedung ini adalah sebelumnya gedung Kodim 0505. Diserahkan ke Pemprov DKI Jakarta menjadi aset Pemprov dan kami kelola. Dinamakan Benyamin Sueb, itu adalah salah satu bentuk apresiasi pemerintah terhadap seniman. Jadi pemerintah DKI Jakarta mengapresiasi semua para pelaku seni, di mana salah satunya adalah seniman multitalenta yang serba bisa, yaitu almarhum Benyamin Sueb. Nah itu riwayat kenapa gedung Ex-Kodim ini dinamakan Taman Benyamin Sueb. Jadi pada malam ini adalah malam yang pertama untuk hiburan kepada masyarakat. Jadi kami sampaikan ucapan terima kasih kepada Pak Haji yang telah mensupport Iya. ya. Apalagi menghadirkan bidadari-bidadari cantik, Pak. Nah, terima kasih Pak Dalang. Iya. Alhamdulillah Ya. kegiatan ini semoga kedepannya tetap terlaksana
bukan hanya bisa pentas di sini nanti, tapi bisa pentas di tempat-tempat lain. Amin. Terima kasih. Mungkin Kami itu. juga mengucapkan banyak terima kasih dihargainya salah satu suku yang ada di Jakarta, suku Trans yang ada di sini, suku Jawa, digelarnya wayang kulit Jawa di sini, dan besok semoga untuk etnis-etnis lain, jenis wayang kulit lain atau jenis pertunjukan yang lain juga bisa digelar di sini. Amin. Pak Haji. Nggih. Ngapunten Pak Haji, mohon maaf, mohon izin karena realita yang terjadi walaupun pertama digelar wayang kulit, namun yang hadir sangat banyak sekali, full ini. Iya, Pak. Kira-kira ke depan setelah melihat fenomena yang hebat seperti ini akan digelar 1 tahun sekali, apa 1 bulan sekali, atau setiap malam minggu kira-kira? Oh langsung ini tembak. Izin nih Pak Dalang, Nggih. kami sampaikan ya, kami menyiapkan acara ini dengan beliau nih, itu 1 bulan sebelumnya. Jadi kami setiap pagi sampai larut malam menyiapkan agar kegiatan ini bisa sukses. Dan alhamdulillah hari ini dengan cuaca yang baik, ridho Allah, Amin. alhamdulillah bisa terlaksana karena kemarin-kemarin itu hujan, Pak. Iya. Ya. Iya, kemarin itu Sekarang dikasih hujan. terang. Jenengan belum tahu kenapa kok malam ini tidak hujan? Karena ada Padalang. Bukan. Oh, bukan. Ya? Karena ada Mbah Waluyo. Oh iya. Gitu Mbah? Gambuh. Ora kompak jenenge ora. Kira-kira untuk ke depan mungkin ada juga impian bisa menambah keramaian ya, juga kunjungan orang-orang bisa mampir ke sini, ke Siap. Museum Benyamin Sueb. Mungkin mau nambah dagangan-dagangan Pak, nah, tadi jualan bakso ada, jualan bakmi, apa balon, apa-apa gitu ya kira-kira. Sebelum Bapak naik ke panggung ketemu saya tadi udah ngendiko sama saya. Oh ngendiko apa? Pokoknya November tanggal 28 Ya. ini akan digelar lagi. Ya. Cuman tahunnya belum karuan. Belum karuan. J, Pak terima Haji kasih. Untung badhe nambahi Pak Haji. Monggo silakan. Yang lainnya udah cukup jelas. Nggih. Saya ini nyuwun kesukaannya beliau itu karena dari Jawa Barat. Ya. Dipilihkan penyanyi yang paling pinter menyanyikan Versi Jaipong. Jaipong. Oh, ngaten. Sunda. Nggih, Beliau nggih, biar nggih. sekali-sekali nanti jadi Pak Haji Ucuk Raharjo dan saya jadi Cecep apa? Oh bukan, Cecep Encu. Nggih. Oh, Nggih, nggih. ya. Pak Haji Ya. nggak mau nyanyi Pak Untung Dari gini, Raharjo. satu pertama Ya. nanti dari etnis Sunda. Sunda, habis itu Yang kedua Bapak. Kakung Trisno. Oh siap, oke. Nggih. Monggo sinten sing anu, Bu? Ada yang dipatah Bu, dari sinten? Mbok niku Mbak Lian Sindu sing cedak karo Mbak Lian bisa? Rada Ini. Kulon. Etnik Ayo. Sunda. ya. Bajing loncat, bajing Monggo, loncat, Mbak. Bajing loncat ya. Kayaknya loncat bener kalau Iya. Mbak Lian, Mbak. Jauh-jauh. Ini Mbak Sindu nanti yang loncat situ kayak bajingnya saya ora apa-apa. Ya aja to, Mbah. Lho, Nggih. Engko nek kelinci ucul kowe sing aku kelincine gek kowe sing ucul ora apa-apa. Kaya aku tuh sing ngucul Pak. Nggih. Nggih. Nggih, sugeng dalu Pak. Iya. Ngersakaken menapa menika Pak? Bajing loncat. Bajing Bu. loncat. Bajing loncat, Oh nggih. Bajingnya semene gedene apa bisa melompat ya? Nggih. Ya. Jenenge bajing lemu kok. Bajingnya makmur nggih Pak nggih. Ya, ini kita kasih bajing loncat sama Madangkara. Nggih. Mbak Lian sendiri apa ditemenin? Sama Mbak Elisa. Mbak Lian anu mau yang pelok apa selindro? Bisa? Bajing loncat? Pelok. Oh, yang Pelok biasa aja. berarti pelok. Oke, oke, Pelok siap. aja. Monggo. Diaturake, monggo langsung intro. Hai, saking saronipun, monggo bajing loncat. Yo. Bapak di tengah, Bapak di tengah. Pak Haji di tengah. Diapit sama 2 bidadari. Iya. Nanti yang nyanyi kita, Pak. Bapak nonton aja. Apa kalian joget Pak? Gak apa-apa, berdiri aja, Pak. Ada Mbak Lian Sindu.
Satabikana Undita kangkai kadita saparwa Aduh. Kesedayanya Prabu Dasamuka Oh Jadi begini Pak Raharjo sama Pak Anjo, wayang ini adalah seperti Indonesia. Ya. Ada Sunda, ada Jawa, ada Bali, Madura, seluruhnya ada. Walaupun berbeda-beda namun tetap menjadi satu. Itulah Indonesia. Bineka Tunggal Ika.
Kok Pak Ancu itu juga ini ya, paham gitu loh. Udah tadi dananya yang pertama udah mau pangandikan. Pangandikan itu mau berbicara di depan umum. Habis itu masih dana ini, dana kebaikan. Diparingi sampean. Semua loh Pak, sinden-sinden dapat, terus Sedaya. buat Yoko juga, terima kasih banyak, berkah barokah Pak. Kalau orang Jawa bilang ora lokak tambah kebak. Artinya ya tidak berkurang tapi tambah penuh. Tambah barokah Pak Anjuk gitu. Dongake Lisa. Ya apa ya Pak? Pokoknya kloso teles sing kuasa sing males. Ya. Kloso garing sing kuasa sesuk mesti bakal peparing. Ya. Kloso bedah sing kuasa niku maha murah. Iya. Klosone dilundro wong arisane wis rampung. Bapak ya. Bercandaan terus nih Pak Anjun ya. Iya. Biar gak stres, betul. Nah tadi yang Sunda udah, ini tugasnya Pak De Raharjo ini. Ini Pak Raharjo bener. Pak Raharjo bener. Pak Raharjo Baratan. Oh iya. Pak Raharjo Tengahan. Tengahan, Jawa Nggih, Tengahan. Panelang nyuwun apa namanya gending Kadung Tresno. Oh nggih. Karena Tresno budaya. Oh, Tresno iya, siap. budaya. Jatahe sik niki ketoke kadung tresno jatahe sik niki ketoke. Mbak Giana. Mau ngajak siapa? Niki. Sing apal. Ya. Oh, Pak Itam. nggo kembulan wong loro. Nggih. Nek kaya mangan ae kembul nggih. Monggo nggih. Monggo merdeka kemawon Pak Haji Rarjo sinten kanthipun patah nggih. Jangan enggak boleh. Mawi bawa napa lajeng Pak Rarjo? Bawa napa langsung? Langsung mawon. Langsung. Oke, siap nggih ngestakaken dawuh. Untuk teman-teman nanti. Siap. Nggih. Mau versi campur sari apa mau gamelan Pak De? Gamelan. Gamelan. Oke. Oh nggih. Sing nyemuk. Nggih. Iki sama podo. Siap. Yuk. Pakai bawa apa langsung? Langsung. Langsung mawon. Langsung. Ujung cekap. Oke. Monggo. Nah, yuk, ayo. Lamat was keton tejane yen mbok brangketon mancara aduh wiragene sinawang tan ambo seni yen basangot wimbo patut nyoto jane komrati aduh lestarinya tanlilo pisasa remo Ya. Nadyan bedah sane kalingan Nggo ngetokke semangate sedaya para penonton. Yuk sinden kabeh sing yo para penonton men ketok meriah. 1 2 3. Yuk. Penonton. Kurang semangat ya. Kecil aja itu. Ulang ya Pak. Ya, ulang nggih. Yo, baleni sing luwih kenceng, sing kersa muni yo kula dongake rezekine tambah kathah. Amin. Baleni sinden ji ro lu. Oke. Alhamdulillah kaya ndelok bal-balan. Nggih. Monggo lajeng. Pacar Ane sarwa asri
Coba dan ku tansah tawar eman was lumayan amo nimbas paraning sing. Ada yang lupa Pak Haji? Ada yang lupa Pak Haji. Pak Haji ada yang lupa Pak Haji? Pak Haji ada yang lupa Pak. Iya. Malah sinden ki kok angger bab ngono kuwi. Angger- Nggih, nggih. Angger dum-duman duwe ngono kuwi lho, sinden mesti Lek kaya absen. kaya kok tak amal kabeh. Soalnya aku lompon apa loh Mas? Terus doanya yo langsung Apal jadwalnya. Nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. Wah, iki sinden Madangkara rumah saku kaya piknik to tujuan. seneng lho, Piknik Pak. entuk dhuwit malah. nggo nyaur boyoke le pegel lho, Pak. Nggih, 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 Iya. nggih. Ayo, nggih. Aduh Pak, Matur dados sembah damel nuwun, nek sembah nuwun. Nggih, matur nggih. nuwun. Mbak Nuwun Pak Haji. Sembah nuwun. Berkah Pak Haji. Utang sama Winong. Lah kok utang sinden barang? Oh, utang pas ning UI kae lho, Nong. Ora. Nang kene kok bayar utang barang lho Pak iki. Oh, wis. Ora. Oh, wis ra mulih wing kok, ora Ini mulih. kira-kira nanti apa lagunya yang diminta? Masa ya cuma-cuma toh Pak dikasih apa gitu nanti jaranan apa? Oke, Oke, oke. siap. Jaranan Oke. Tulungagung nanti ya Pak ya. Terima kasih, terima kasih. Matur nuwun Terima Bapak. kasih ya, Pak Haji. Nggih, terima kasih Bapak. Matur Iya, nembah luar nuwun, biasa. Bapak. Nggih, nggih. Sampun Pak. Monggo. Nggih. Nggih. Niki kula selani Mbak Elisa kali Mbah Waluyo. Nah, Nggih. niki enten Monggo. bocah ajaib nun sewu. Nggih. Lari niki penyandang cacat. Oh, destabilitas. Nggih, jadi Kenapa terus. niku? Naminipun Mbak Safia, niku sinden cilik sing suarane niku luar biasa. Hadir ini Mbak Safia. Hadir wiwit sore mau, Luar Mbak. biasa. Oh, pun nate kepanggih kula ten Nggih. Cilandak mriki. Bisa Nggih. bergabung Nggih. Mbak Oh, Safia. nggih. Mbak Safia, Mbak monggo. Safia. Monggo selak Ya, ngantuk Deno. ndaan. Ya, Nggih. biasanya diantar papanya ini. Nggih. Papa Mana? sama ibunya ya. Nggih. Nggih. Monggo. Ya. Nah, Silakan, monggo. nggih. Tolong Nggih. kasih jalan, kasih jalan. Nggih. Ya, kasih lagu apa dulu Yo, itu Pak? cublak suweng. Yo. Nggih. Dik Safia munggah ono Pak. Mbak Safia. Mbak Safia. Oh, itu dia. Ayo. Cukla suang suang keteng kelenter mampu ketundang kutel tak boleh ralere sapa dundele ake sir pondele kopo sir pondele kopo. Cukla suang keteng kelenter mampu ketundang kutel tak boleh ralere sapa dundele ake sir pondele kopo sir pondele kopo sir pondele kopo. Ya halo Safia. Ketemu lagi. Ya. Emang udah pernah ketemu sama bapakku ini? Nggih, sampun. Oh, sampun. Nggih. Rong ya seminggu kepungkur. Saiki kelas piro, Nduk? Kelas setunggal SMP. Oh, tak kira nek seminggu ki es mundrak rane urung. Masa seminggu langsung munggah. Ya, Cahayu, Mbak Safia Cahayu. yang cantik. Gimana rasanya ini bisa bergabung lagi sama panggungnya Pak Cahyokun tadi? Kemarin udah habis bergabung, ini Senang. bergabung. Seneng ya? Senang sekali. Beneran? Senang. Kalau dari semua sinden ini kira-kira siapa yang kamu fans? Semuanya. Semuanya? Ora fanatik kuwi. Pinter. Rafanat. Ora seneng gawe loro ati kok kira. Ayo. Kira-kira mau ngasih lagu apa ini Mbak Safia? Sinom nyaman. Sinom nyaman. Ape tenang. Biasane liyane ki mung lagune dangdutan iki sinom. Sanggon aku kuwi ora kenal budaya Jawa cah semene-mene iki mbokne iso kutut manggung wili nyenggaki tarik semongko. Ya. Ya coba ya Mbak Safia.
Ya Safia, Cahayu. Rada rono men syutinge pas. Oke, wis hop. Nah. Galing sawung rono Pak Sakera asli wong Madura Suaramu apik, aja sok maem sing mambu-mambu lenga. Ngono selesai apa? Oncor, kompor. Tegese iki ya sing apa sing apik-apik, sing halus-halus ya Nduk ya. Suaramu apik. Sesuk cita-citamu arep dadi apa? Dados sinden. Pinter. Ya cita-cita sing arep nguri-uri budaya Jawa. Apik ya, Pak. Inilah Mbak Safia, jadi keadilan Tuhan Yang Maha Esa di sini. Iya. Walaupun jenengan itu ada kekurangan di bidang fisik, namun oleh Allah diberikan kelebihan yang tidak semua cowok atau cewek seperti jenengan bisa nyanyi klasik. Klasik angel loh sinom ngene iki. Susah loh. Putrane Mbah Waluyo isone gur sekop. Apa Mbah? Anak kula niku ya pinter. Pripun to sampean ki? Pinter nembang. Oh nang TKI kancane kon gambar kancane gambar mobil, gambar wit, gambar putuku ki sak nang ngene buku mung diabang kabeh. Takoni guru, gambar apa kuwi? Karpet. Ngono jare. Abang kabeh. Karpet itu. Lah iya to. Gur gampang diabang dadi karpet. Ya Nduk Safia, terus Nduk. Ya. Swara suling pandang sangat si pitung tiupung kantung mundak gawe bingung ojo lali sak boten-botenipun menawi tresna budaya menika ngerti unggah-ungguh sopan santun. Ngerti tata krama. Nggih, aja kaya tanggoku wae. Cah cilik ora diwurang tata krama ora iso basa. Sekolah niki gurune nulis ngono ki ya ngelekke karo gurune. Ngelekke piye? Sakrono Bu Guru ndrase ngaling-ngalingi ngono kok kowe. Kudune lak ya mustakane ngono iku. Monggo. Nah, ya karpet nah ya. No. Kepati amat suti sahatate lan salate Walanda
pura menggawa Wong semraten atur kawula nyuwun pangapura. Terakhir Sayu. Sing sayuk-sayuk sing rukun Arya tepuk tangan yang meriah. Safia luar biasa. Safia, yang ngajarin siapa Safia? Enten pelatih kula. Ada pelatih? Nggih. Sinten? Tante Natalia dan Om Wih, Bimbo. hadir loh ini Tante Natalia, Om Bimbo. Mulane Natalia iki ket sau meguk-meguk nang kono. Aneh Delok murite nang murite kene ya. pentas. Nah ya kene iki hasil asuane utawa apa jenenge bimbingane Denok Natalia. Ya. Matur nuwun. Apa biasane iki lek enek Safia nembang ngene kaya ning UI wingi iki bintang tamu mbuh sinden apa pelawak mesti nyangoni kok, Nduk. Ha iya. Pak, Wingi ning UI nyangoni pelawake. Ha iya. cara neng UI. Cara neng UI lah iki neng kene kok iya dadi beda. Beda ya Pak? Pri. Pri. Kowe iso sinom ngene iki ora aja mung brengos tok ngono kuwi to. Niki Supri Kentir. Nggih to. Nggih niku brengose semanten niki wis tau ning nggon aku ki wonge kula nuwun ning jaba ki brengose tekan pawon. Iya. Heeh. Nggih. Ya ini apresiasi aku tadi Ah. yang dari Pak D, Pak Raharjo sama Pak Encun buat Ya. kamu ya. Nah, kayaknya. Mbakmu kowe nggo duit ora? Matur sembah nuwun. Ya, Buat duit sidik ora? aja buat belajar lagi. Jangan dikasihin gurunya ini ya, Mbak Natalia ya, buat kamu loh ya. Ya pokoke disimpen sing apik ndak dijukili ibu nggo jagong. Bu Kesi ayo. Nggih, Bu Iki Kesi. generasimu lho, ayo. Karo paring dawuh ra ketang sithik, nggih semangate bocah. Ya. Ayo. Ya. Kene tak jalukke karo anu iki. Ha kene. Ya sing rada akeh Bu Kesi mosok 20.000 aja lho. Iki Nduk, iki saka kae lho, kae tukang usung-usung kae. Ya iki ya matur nuwun. Dari Mami Sri Dine. makasih. Nah, ya. Ya iki 100, anake ya iki sumpah ora nyatrut aku. Matur sembah nuwun. Nah, sapa neh Mbak Kesi? Nah. Nggih. Oh, dadi talang aja terus lho Pak. Iki tak juboke sing rada anu sing gegem sing siset. Kene mike. Nah, sing penting duit sik, mike ora penting. Kayak iki neh. Kayak keri. Ya, iki neh. Heeh. Ya, sesuk nggo tuku wedhus kayak gaduh kemubeng. Oh, bener kuwi. Ah, wah malah entuk akeh Tuku iki ya. wedhus e mana. Matur nuwun. Yo, matur nuwun. Ya nduk kene. Heeh. Apa tak gawake wae apa timbang? Halah, aja. Kabotan. Sik, Bu Oh, Kesi. neh. Bu Kesi Neh. paring dawuh sik. Sampun. Nggih. Nah, ya Paring nek dawuh kene Bu Kesi. Nduk. Ayo. Bu Kesi paring Ben dawuh semangat. monggo Bu Nggih. Kesi, Mbak Kesi. Buat Mbak Safia. Nggih. Kangge anak kula wedok Genduk Safia Nggih. sing nyatane bengi iki sampeyan iso tampil secara luar biasa nembangake Sinom Parijoto Nyamat. Nduk. Kuwi ora gampang. Nembang klasik terus tempone iso pas tepat. Dadi Ndek Safia mau menawi kula amati njupuk nafas, teknik pernapasan arepe ngepaske ning nggon tempo irama niku ndak sembarangan anak bisa. Menika wau saged lho Pak Dalang. Ngepaske tempo karo ngadeg karo atiku dan keronto-ronto tenan. Pak luar biasa Gusti Allah menika menawi paring kanugrahan untuk anak spesial menika ora kurang dalan. Buktine generasi sinden tidak akan pernah punah. Contohnya ada sinden-sinden seperti Safia yang akan terus melestarikan budaya Jawa. Amin. Semangat ya Nduk. Nggih. Sinau sing tenanan, sok dadi sinden sing profesional. Sapa ngerti ya, sampean titeni ya. Sapa ngerti mengko sampean iso melanglang dunia lantaran Amin. dadi sinden iki mau. Safia, Nduk. Bu Kesi kuwi 5 benua semua sudah pernah dikunjungi mergo nyinden. Tuh. Sami Mbak Umi niki, lek ora pinter nyinden, ora bakal numpak pesawat dhek.
Wong anggere-anggere mendarat ngene meni sikile melu ngerem dhek iki. Nggih, luar biasa tutukne ya Nduk Safia ya. Lek belajar tetap semangat ya. Nambah perbendaharaan. Wah, pinter bahasane wis kaya ketoprak. Dan terima kasih Pak Dalang. Matur nuwun juga untuk Dek Safia sekeluarga. Kalau wau setiap kali saya pentas di Jakarta, Dek Safia kali keluarga mesti memberikan bingkisan untuk Bu Kesi. 5 November mangke Pak, putrane dijak melih teng Jakarta nggih. 5 November. Nek sing nanggap sapa urung karuan nganti seprene. Pripun bapak ya? Ora apa-apa lah, ora dijak wayangan gur nang Jakarta 5 November apa. Dolan nggih. Oh, ini ada lagi ya. Monggo masih dibuka. Siapa lagi? Monggo mumpung masih di sini. Monggo ya, sewu ya. Nggih, matur sembah nuwun. Ya, Terima kasih. Yes. Saged Pak, monggo. Genduk dipun monggo boyong malih. Dipun boyong Pak. Mugi-mugi mangke semangat, nggih. Semangat nggih. Matur nuwun. Matur sembah nuwun nggih Pak Dalang. Nggih. Dan Bapak-bapak pengrawit. Ya, semangat belajarnya, nambah lagi lagunya, perbendaharaan gending-gendingnya. Matur sembah nuwun. Nggih. Oke. Wah, iki Mbak Kesi mau ngendika tempone pas. Aku ki cok jatuh tempo wae ora iso mbayar malah. Iya. Awi sing abot, Pak. Jatuh tempo. Jatuh tempo. Jatuh tempone mekar. Ayo, jatuh tempone wae nggih tuku karpet mau. Aduh, Salim. Pak, nggih, Pak. Sami-sami, Pak. Nggih. Tanggal 5 November mboten guyon lho Pak niku Pak nggih. Tenanan jenengan. Kok dijane Jakarta tenan sampean ki kemana aneh-aneh nggih. Ya wis, wakil. Nggih. Nggih. Pak ditututi mriko, Pak. Nggih. Nggih. Nah, nggih. Terima kasih matur nuwun. Nggih. Nah. Nggih. Sak menika gentos bintang-bintang Madangkara Mbak Elisa nggih. Siap, ini eman-eman kalau enggak Sik dipertunjukkan. pundi monggo, sik aja dijokke. Sik iki mau mergo dimandat karo Pak Raharjo. Pak Raharjo. Kuwi genduk winong. Ya no, tampil sik. Sak gepok kok. Sakmono akeh Ayo. yo. Ayo menong. Jaranan sing dikresake, ayo. Lagune milih apa karo Mbah Wir gen seneng, ayo. Jaranan ya disendikani jaranan. Nggih. Nek jaranan aku tak ngalih, monggo. Ayo nang jumeneng nang, Nduk. Nggih. Nduk. Matur nuwun sik karo Bapak Haji Untung Raharjo. Ayo. Matur. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Haji Untung Raharjo nggih. Nggih. Nggih, ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kagem Pak Haji Untung Raharjo. Matur suwun sampun tresnani kula sak kadang, sampun paring Tondo tresno. Nah niku paring tondo tresno kagem kula, kagem rencang, kagem sedaya. Nggih, tapi ampun kesupen nanggap nggih, Pak. Nggih. Lah, Ngoten. pinter Wis dipesen ning Wonogiri bar bodo sok wayangan. Mboten teng Jakarta. Mboten teng Jakarta. Jakarta terus kesenengan awakmu ora. Ngerti watakmu nong. Apa lagune apa? Anu, napa nggih? Ninggal katresnan wae. Mboten Pak Haji Untung Raharjo ngersane lagu napa, Pak? Oh, jaran. Oh, sing penting jaranan ngoten nggih. Oh. Napa? Mbah Wir napa Mbah Wir? Ninggal katresnan Mbah Wir ninggal katresnan. Yo, tapi dimix memane ya. Dimix memane ya. Memanek dulu nanti baru ninggal katresnan. Oh iya, ndangdute memanek engko terus nggen jaranane engko ninggal katresnan. Winong Nawangse. Oke, yuk dados. Tunggal yo.
Mas Galang Wahyu Darmo Sugeng Laras Mas Kinara ingkang prayogi dan seluruh komunitas pecinta wayang Jabodetabek. Yo. Fokus joget yo. Rino sahane. Yo.
Winong Nawangsi Madangkara. Terima kasih Nong. Wis neng Jakarta Winong wis duwe bapak ya kuwi Pak Untung Raharjo. Wis duwe bapak dhewe-dhewe saiki san. Birgita Pak Prapto. Umi Mbah Baryadi ya toh. Mbah Nuwun. Mbah Waloyo matur nuwun ingkang agung nggih Mbah. Menawi enten kirange lepate anggen kula Gojek terlalu kebanyakan karpet nggih. Nuwun pangapunten. Nggih, saderengipun Mas Mbok Limbuk kepareng nyuwun wekdal badhe nyekar macapat dandang gula. Oh ngaten, siap. Menawi lepat kula nyuwun pangapura. Nggih monggo. Jangkrik. Tak kira nembang bae parikan kucluk.